Jalukan saka WA. Sak bawane sak kempengan tok ku bar kuwi terus wah dikleter nganti tekan esuk. Sing kendang Jaipongnya asmane sing tentang Mas Anggit sing kendang Jaipong. Didi. Mas Didi kuwi to, sing tok ketemu aku ning Demak kae to. Heeh. Oh. Kuwi ya dalang lho. Dalang nggih. Nggih. Nek mau cerai dadi kaya kembar Didi karo Cici. Ning kok trek kae angger nyawang lho kok ekor mripate niku kok pripun kedil-kedil nonton niku ngopo ya? Wis yen rai kono ki mripate cadok kok kowe. Kuwi sarjana seni lho. Nggih. Iya. Dalang lho. Mas Dalang. Didi nggih penyanyiku bagus. Ning kula nyen sewu ya ora gage-gage Mas. Karirku masih panjang dadi aku nek ngantek engko ki nggih to. Lek Oto kegoda dhewe kae. dipencepi Andri lek. Andri ngono ora gelem tarimo. Lho wong ning Tulungagung. Iya nduk dipurwakani bawa. Andri iki saiki wis bali Mbak Wida. Iki anu aja do kaya ngono kuwi to, senengane kok pocok-pocokan lho. Ha iya, kuwi mung isu. Kok nek wong nesu nyambut gawene dadi resah konsen. Aku nyen anu Pak Sis nyen pirsa Mbak. Pak sindene pun kathah niku kula pripun nggih Pak. Mboten napa-napa Mbak Win nyantep sowan nyen sebagai tukange pengocok. Pengocok perut iki lho dadi dagelan iki lho. Bagian pengocok perut. Tadet tatu. Dagelan iki heeh to Mas. Bebayani. Lho, kowe pikiranmu ae nek rung titik kok wis tok candhaki. Yo, Mbak Mi. Ayo nak. Nggih, nyuwun dandang kula banjet nggih. Oke, ya wis ketok sarjanane iki arepan. Iya, Iki bawa uga tak kintunke kanggo kadangku sepuh Pak Deyun karo Mas Indra, ya. Nyusul lho iki. Oh ya penggemar berat Bagong Grup. Ah iya. Ora lali to nduk cakepane sing lamun arsa. Nggih. Ya syukur. Lho ngene iki lho guru ki ngene iki ngelingke ora kok dimonopoli dhewe. Engko nek cak kebetok monopoli dhewe pinter dhewe engko ora ana tongkat estafet, ora ana generasi. Ya punah sih di Indonesia nek ora anu. Lah iya. Mula ngene Mbak Apri kudu maklum ya. Nanggap Mimin rene kan nanggap pengumuk lho tadi. Anggap telek. Nyatane ditresnani kiai kene kok. Iya. Yuk. Lamun arsa antuk jatuh krami Jos. Putrane Mbak Ida Lalaki nyun pirsa, Mbak nyen gadah Twitter ora ide aku di Twitter nek aplikasi biru duwe aku ngono iki. Putrane Mbak Ida Lalaki lho gadah Kowe Twitter. aja ngajari ra bener. Lah nyun pirsa budhe gadah Twitter mboten. Mosok cah cilik tok ajari micet iki lho. Oh, malah cetha iki. Jenengan nang apa lho, Pak? Nek aplikasi babak bundas ki aku duwe le ya. Aku le ngajari Anggi tok. Ora. Sing 100 meter ngoten to, Pak. Jajal sing nang nggon micet jenenge BGE kan. Hop. BGE. Kowe tak patah-patah raimu. Sorry lho. Mula tak nyepil foto kok kamu dulu. Lambene. Antara sing ngetan apa Pak BG gitu. BGE ngono. Iya. Den pranyitna ing pamilih hira Muga-muga Nduk Umi sesuk dadi cah sanggar tenan ya, Cok. Iya. Pangestunipun, Pak. Aku ya seneng kok dadi bapakmu wis pasrah karo aku. Anu mengke calon atma mantu kula mangjak nek nuju mboten nyampur sari. Oh nggih lek pun santai. Oh, ayah to. Waduh ayah. Manggon gunung ra apa to, Nak? Mboten Lah ya napa-napa. syukur. Sepenting ra ya jenenge umume nek pas wektu nyinden ya nyinden, pas wektu ora ya apa kegiatane kampung ya gitu. Nggih. Ya. Iya. Aja weton wadon
suarane apik, serak-serak basah. Nek suaramu serak-serak amprok ngono lho. Dhewe-dhewe tapi karakter ya Mbak pembawaan. Sing penting rak guru. Guru mutan. Nek guru mbok nyoba pas iki ta, Le. Oh iya, ora apa-apa. Heeh. Iya. Sithik disepil sithik. Ya, Cik rek lu. Ya. Kok gede iki piye? Oke. Tiningan. Rasa. Bubrah anu rasa. Apa disik-isik kok senenge underestimate lho ket ngilani. Lah, orang meyakinkan ngono. Berikan kesempatan. Oh ya wis yo. Underestimate, Coba sik. Mas Bibu kan tiningane ngantek luput wae tak jotosine kene kan. Rasa ndak bubrah aja ada. Ora. Ngono kaya ngantek kleru ditanono kelakon dagelan dikamleng ki dalem Gunane ngene. mriki suwan Pak Sis ki dienggo anu kok nggo contoh kok malah. Iya lah ngono. Rasa ndak rusak panggung. Lah barang metu kalau bijinge dadi nesu. Ya. Sik. Kok karo wil-wil tole lho. Wis tak kandhani to. Kowe nek melu ning Tawangsari Sukoharjo aja rewel. Wis tak weling to nek rewel nyamane ruwes. Gecek. Jambaan ae. Ya serius. Semantene Mimin sae napa elek? Sae. Sae napa sae? Sae. Sae nggih. Sae. Ya wis. Kosek nang alam donya apik apa ora? Kok pikirane tekan alhamdulillah min dalik kok tekan. Ora aku Pak ora muni ngono. Pukon. Aku Lah. suaraku gantas kaya garwane jenengan iki piye to terapine? Terapine napas diafragma apa napas bantuan? Lho, kan nyemper tata jenenge kok. Kok jojoh piye to sing arti jojoh iki piye? Ayah iki lho kok dijojoh lho. Aku ora muni cah Kok gawe. dijojoh? Ya nggo dolanan anu suarane apa ki jenenge? Ayo Nduk Umi. Iya, Aja terkontaminasi ya. Aja anu keracunan ya. Iya. Niki anu napa ngimbali niki wae. Nggih, ngimbak ngambali nggih. Yo. Aja milik wangayu kaping pindho milik Apa lho? Iki ngapa? Kok Ngapa? Andri iki lho nang ala. Oh. Lho kon Andri aku iki- gemes kon aku meneng piye saben papan kabeh do tangane ngradil. Aku patir kerjamu ya, Cok. Andri iki Kita kan kerja. Gak jelas gratis iki, lho. Dri. Jan, duga-duga kowe le, pakmu gedhe mah mbok betot iki piye kowe. Kok aku no, wegah kula nganti niki lho Mbak ya ngemong. Ya bener aku ayu ning ayu ora nggo godho kalian-kalian to. Lah, ayu iki hanya untuk dinikmati ndak masalah, tapi bukan digodho tangane jradil ngono kuwi. Nek jenengan kira-kira nek bintang tamune kula jenengan ra gelem briefing kanca-kanca nyang tanggung jawab lho, Pak. lah dikira gentari jebulane kowe. Ayo Umi. Iya. Aja gagas wong edian. ping 3 pangkat derajat iku bisa Marai kagol ae lho. Marai kagol ning aku. Ngapa? Aku rumang harga diriku diremehke banget. Awas burimu setrum. Wah, kowe iki ya ngawur ae. Kok manek berita banci kesetrum kok malah. Wis.
Nek setrum bareng dicedhaki. Iya. keneng sambat Nano sarawungan kapi lot mre nano wicara kang manis jen sip marmane den prayitna Alhamdulillah kuliah ditutuke sarjana kecekel pacaran kena ning sing sehat iya Oke. bar kuwi sampean nek terus nek wis lulus rabi ora apa-apa iya sambatan neh mayang ning sangup oke no Nek kok mau digoncengke Piai Kakung to, no, jenenge ra apa-apa. Aku ya sok digoncengke kanca-kanca yoga ya ora apa-apa. Ning nyun sewu aja ngetapel. Iya. Dadi ketoke kono entuk bonus ning jane entuk geger ngene lho, Nduk. Lho. Nyenggol-nyenggone kok entuk geger tur ketutupan kain dadi penak. lah kok kowe ngetrapel Kula mboten nemeng kesenggol sithik. Tur jane ya ora apa-apa gor kulit do kulit mati ya bosoke jane ya ora apa-apa. Gonceng ketapel kok gegere kancane mah bolong. sarung jagung ayo ayo
Sarung jagung wis lumadi pundhutane Budhe Kuwarsiti sing saka Jaten Jiwiring. Oh iya. Nggih, sembah sungkem kula Budhe Warsiti. Nggih. Ngujiwat langgamipun bar iki terus ndangdutan ae ya wong kudu komplit kok kersane Bu Sri Badriah engko nganggo dangdut lho Lek. Nggih siap Mbah. Makem dangdut nggih. Mungkin no kok ngujiwat dangdut. Lah bar niki mengke dangdutan ta. Oke. Lah nggih berarti aku masuk ganti kostum rock mini. Lah dangdut dadi nyimpan to Pak. Lah Ah, malah ketok tembangmu no kemarin. Aja ngaya-ya, kok bocahmu sobol. Bocahku kok atraktif banget aku. Lah nate lho ngangge rok mini, lah kula malah dipeleti bocah. Kae baca. Yuk monggo Mbak Umi. Ayo nak Umi. Manurano Hamung tansah. Ngajari. ngajari. Kune luput. Nanging Aja Meri sing maringi Pak Camat ya, Nak. Nah, iki pancen rezekine Mbak Yumu loro iki. Nggih, Mbak. Mbak Apri. Rezekine Mbak Yumu karo Pakmu gede iki. Gede no. Aku lek kudane ke bar ngisak lho, Bre. sia-sia. Jam 7:04 diandan jam 09.00 ampun aku blas kok Ayo. Pakmu gede. Santai ya, Nak. Nggih, Pak De. Aku dhisik. Bener pinter. Bener bener iki. Kok tak katutke dosane April lho nek kowe melu-melu. Ampun Mbah Imen. Sawakan pasuryanku ki lho. Lho, kena kowe. Kowe ngerti ta? Ngerti ta? Pripun? Kuwi jenenge Sinden Rainaga kuwi ya kuwi. Kok kabeh kanca-kanca nek kalih kula kodok serik kok apa pengen dipamrih kalih kula ora. Tak omongi sik. Biasane kok Aja nesu. Ora ngono ya. Ungkapan sayang ki beda-beda. Ana sing nesu-nesu sengkel asline sayang banget lho. Ana sing ketoke manis ning asline mau ngarep ngelek-elek ngono kuwi akeh. kadang kala dialembono. Ya Oh, ngono. ngerti nek ngalembono ki sejatine wisa ning prayoginipun digedhekke atine kok. Oh iya. Nggih, Mbak Mimi sing ayu dhewe kaya widodari. Widodari saka Dadang mangure. Dadang Mangure. Tapi lanjut. karena
apa jenenge menyayangi iki dengan caranya sendiri. Oh, Iya. cara wong tua nyayangi anake ana sing dikandani Nah. tulisan, ana sing dislenthik, ana sing nyuwun HP ora langsung dipundhut. Lah. Kuwi cara nyayangi wong tua karo putrane ya. Lah sing ngegong kuwi sayang karo aku misu-misui. Ya aku ini kan Lah nek kuwi ora pergo kecilik. Lah nek sing nggodok kecilik apa jenenge jenenge apa poster kecilik jenenge casing. Lah nek nggon HP apik banget tok. Ya muni oh ya, siji ora telu. Iya, Mas. Melek oh ya nek api pancen ya ayu ya apri ya ayu. Ning settingan ya ayu, asline ya ayu. Ning ngerti aku ki ya ndeder kuku. Aja mamak to kabeh kok kanca angger sinden anyar kabeh dinyanyi. Boleh kagum itu Hup. boleh. Lanjut. Kok kesaneten lho. Iya, Nduk. Iya. Ayah. Ayah. Kesan Matur nuwun Nduk Umi Hafifah wis diaturake Nuwun ya, langkane. Nak. Saking Ponorogo. Nggih. Menika wonten malih. Lah iki Napa, kudu diaturke, Mas. Kenapa? Masuki min. Oh nggih. Oke. Kok Mas? Wis ben rada esuk-esuk. Kagem Trah Retno Wijaya nyuwun podhang kuning melih dipun bawani ingkang bawa Mbak Apri kalian Mbak Mimin saking Pak Siswanto. Oh nggih. Ya. Dawani. Heeh iki. Rada maju kene lho. Heeh. Wis saya itu jenggotmu mah tukul lho. Pri aja buka wadi to, Pri. Apa nek wong wedok kesuburane di atas rata-rata kok apa sampeyan disuka ya? Aku nek mong sore ndeng kae jobku tak kurangi Mas nek ketrocan banyudan terus dadi piye? Telek. Lah. Kuwi wong loro kaya ilang karo banyu jur padu wae. Ha iya. Dipun dawani. Nek mangkat adoh ngono ya wong loro ngono ya ning jero mobil ya do padu. Oh mlampah kiambak-kiambak. Dhewe kok rasudi amur mriku. Lho. Mboten tahu nggih. Apri ya ora sudi? Mboten tahu, ketemune gur nek pemon luar Lah, wong- Jawa ten bandara. Oh. Wis mengke turune ya dhewe kuwi wegah kepok. Lho. Kula ya wegah, Teng masuk angin. Surabaya ya gerobak dhewe-dhewe. Kula trimo numpak KRL. KRL gur tekan Solo. Lah kok oper meneh nu tekan Palur, oper meneh. Nek nggo aku malah nunut sepur grenjeng wae genah rambayan. Nggih dhewe wong butuh kenyamanan kok. Iya. Butuh kenyamanan. Ya ngono wis sekali-sekali mangkat wong loro akur ngono. Mboten wong nek masuk angin ki malah gur ngentut teng mobil Kula kok. ora buru seneng kok penting buru ayam ati kula kok. Seneng kan buru seneng apa? Aku wis artis populer. Ya ora. Iya. Bondo ya alhamdulillah lebih dari cukup. Aku ngopo? Iya, wah gelange anyar mongkane sombong. Lah. Duh. Kok gelang tuh kon sop piye kok dipamer. Iya, bawa. Nadyan wujuh temung peksi. Meskipun hanya seekor burung. Iya, ki dagelan zaman dhisik ditok kene. Iya. Jan cilik ning jenenge ya tetep manuk. Manuk, nggih. Dadi men Gen Z ki tau peksi ki apa to? Lah ngono ki lho. Peksi ki manuk. Kaya manuk. Pama aku ngono manuk labet. Labet. Kalau aku warna-warni cendrawasih gitu ya. Lah gegeden. Kapien. Lapa? Kowe iki manuk sing kono kae lho. Pleci. Mboten no goak. Manuk gua iki tanda-tandai pri. Yo, terus. Petelining
wis pareng Mas Pedro. Napa? Ane sing ndang jaipong Dedek Bontot ngoten pareng. Oh, anak lanang nusul ta? Injih. Ah, alhamdulillah. Ya oke. Ken putra dalang sapa ngerti sok aku dadi rahim kuwi tuwung putra dalang rak ya ora. Rahim kuwi ning cengel ora ning Pak Le. Sia-sia. Kok kabeh sajane nampik kula ki apa Pak kira madolke tenan to, Bri kok kabeh Andri moh, Bontet emoh. Lah kaya ngeloni mbahne kakung lho nek kowe iki kok. Masya. Sing gelem kowe mung siji, Mbak Mimin. Sinten? Pak Topo le ngenong. Pak Detopo. Niku mah mantan ya. Malah. Oke ya dek juragan son sini sing nglakokke sone aku ya gak. Iya iya. Wedok kok anu munteri potensi yo aku. Ya. Halo manis nengse Nek ratuk bagian kowe ndak muring-muring, iki bagiamu. Oh iya, ya. Angger sing awrat kok penyanyi ndek. Iya yo. Guru kok. Sing apik lho. Gose sing apik. Anu para kadang kagem Mbak Mimin Al-Fatihah. Dungake men selamat suarane men becik. Sinden-sinden sanipun ampun nyaruwus nggih. Nggih. Boleh belajar dari saya, boleh enggak juga enggak apa-apa. Paling enggak tidak mengganggu. Nah, cepat-cepat anu watu 2 kilo ngono. Lho, upama ora iso gawe kowe lho iso ngekeki paling ora aja ngrepoti. Upama kowe iso gawe seneng paling ora kowe aja natoni, simpel hidup itu dadi nyanyi aja. Nggih, Mbah Huti, ya. Nganggo kain ngono. Goleki alah goleki Alah nganggo alah barang cakepan si podang pito Dan tak dade tung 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 Iya Mas iki bawa lho itu kethek ogleng lho Mas. Sinden latahi gampang. Garap-garapane yuk. Iba bunga ngatiku. Suara lanang Mbak Mimin. Halo lalu lalu. Yuk. Nyanding bisa dadi. Wah. Nanti Le Ngarit. Bontot tradisi nih dong. Laduh. Cepet loh. Iya. Momen spesial ini jangan kamu sia-sia. Bonton di lagu anyar lho, wis viral lho. Napa? Wulan Dadari judulnya. Oh, ji. Pengalaman hidup dhek. Nika terinspirasi kula jane. Malah. Kene Kabeh Dedek kok Bontot. ngono. Iya. No. Tombo. Tak telu tak dade. Tak. Ah, Ya ketheke ya munyuke. Ketheke munyuke. dung. Yo wis kaya munyuk ta. Ukur kayae ora. Ukur kaya. Berkaya jenenge wong ra seneng ki ora apa ora kurangi panacat. Iya. Punyuk kok buntute ra ning mburi. Anu Gak. Pedang kuning Pak Puka. Kuwi ora buntut. Kutil. Benek jetet. Yuk, iya Mbak. Enoe. Isa awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mubeng diterang jantu goleki ora krasa esuk awan nganti wengi.
Mas Bolot. Yo. Dagang grep lho Ki. Le jas. Iya. Matur nuwun. Nuwun. Wah, mula pilihane Mbak Mimin ya pener, wah jogetane ya pas karo karaktere. Ha ya wong kuwi dimong bantet dimong karo Mimin ki nalika ijik SD kelas 1 wis dimong. Ha iya. Zaman tesih bladen ya. Alah. Ngono. Dur dikempongi karo Mimin ae jaman biyen ya. Pak Petruk sesideman saking Pak Nono Jakarta. Pak Nono Jakarta. Nggih, kangge cegalek Pak Petruk. Oke. Sesideman. Oh. Sinten menika? Biayai piye loro ya? Nggih. Heeh, siji Mbak Sinta, loro Bu Wida. Wah. Oke. Ayo. Kene-kene. Kene-kene. No, dong tak tudeng tak tok tok. Oh, ne. Juga dhewe. No, dong. Rasa. Eman-eman Mbak Wida piane halus kok. Mbok menawi joget dalam, Mbok. Oh iya. Heeh. Nek mencap-mencep kae ya. Mbak Wida soalnya karakternya lembut kaya aku ngono ki lho. Kabeh kowe. Iya, Mbak Wida kan lembut, niki lelembut ya bener. Kok tambah lele. Jasiasa to Sin. Lembut karo lelembut kadek lele. Pak cilik kula ki rahasia-rahasia. Pak cilik.
Ya iki kersane Pak Nono ya nganggo bawa. Bawa anu. Ayo kaya ngapa? Bawane berdua ya. Bu sik Bu Wida sik. Ayo Bu. Jangan Mbak Sinta. Ayo Bu. Bareng Wida nyuwara ki aku mok tangtung-tangtung iki. Kathah ingkang anu Mbak. Nggih, Pak Pomo Jember. Tarno Tania Jaya. Kuwi wis. Eko Surasa Krempang Kebak Kramat. Karang Gede. Damar Sasongko. Karang Gede. Iki penggemare Wida kabeh ya. Dadi liyane paribasan ra kanggo gur cara beri dhewe backing tok. Oh, Bakune Wida. iki ngantek Mas Wardi Wuryantara ya nyusul rene gara-gara Wida lho. Iya. Cangkeme iki mengo. Wah, iya. Lho Pak Lurah Teguhan ya isik lenggah engko disuwun berkahe. Heeh, nggih. Yo, terus sik. Yo Le. Yo, Le. Mas Budi Komar Tangerang nggih nyerat nyuwun lagu nggih mengki kula waos. Iya, Terus nggih. Nano lalu kang saking ukir bocahe ayu suarane becik lho iya tur ya duwe kaya dhewe kaya ngono kok ditinggal sing lanangi roh apa ya reng iya Nah, wis mang rabi rulik meneh mah genah, Mbak. oh genah iki wis Parisane akeh. Karo aku ae Mbak malah kala-kala le nganggo mungan. alah genah ya dusek-usek tak ya Kala-kala. umuran nek Sukimen ki ya wis menjelang tahap usaha hidup to mesake Mbak aja sia-sia to Kesuwen le usaha ra Ora hidup untuk berusaha. nek menawi 40 tahun ke bawah niku ora pandangan hidup Pandangan ya hidup. Heeh. Memandang lah Dipandang hidup. hidup. Nek 40 sampai 50 itu pegangan hidup. ya nek 50 ke atas Itu usaha hidup. oh iya 60 tahun ke atas menika perjuangan hidup. terus 70 tahun ke atas kenangan hidup. Wis ra ngopo-ngopo. 80 tidak hidup-hidup iya ya Suara kurang pramana ning ning wasesa ngungro Mbak Widagi sing nyekel mic ketoke arep jiglok kok ora iso jiglok lah iya Carane pun Iya. anu pun lanyah. carane nyekel ngono kuwi malah pikirane dadi bruwet itu lho iya mula kuwi ayo anu ngungro marang kendara tiah selestya pijer ngincangaken pijer ngincangake alih nunan lho terus
nuwun. Urung kok. Dereng. Ini lagi anu kok. Iya. Luwih becik maten Mano.
Terima kasih. Ayo, iki saate kan aman tertib sentosa insyaallah Gusti Allah ridho kang dadi kridane awake dhewe. Amin Allahumma amin. Ngono semangat. Nyambut gawe iki ora kena kendho ya to, Sok? Wong nyatane ora mung dipek dhewe gawean ngene iki siji pikoleh awake dhewe ping pindho kanggo riadoh. Sing sekolah bentang rampung Allahumma amin. Sing nyambut gawe sesuk rampung lan entuk dhuwit sing akeh Allahumma amin. Oh, sing lara ndang mari utawa waras Allahumma amin. Oh, ngono. Oh, piye ta? Wae bengi iki kudu semangat. Contoh semangat ngene iki ibu-ibu. Tak dongake panjenengan sehat sedaya, Bu. Allahumma amin. Melu. Seneng aku. Seneng aku niki seneng aku. Ya ngene iki kebak donga kebak berkah lho ngono. Lakum dinukum waliyadin bagimu agamamu bagiku agamaku kita semua senadyan beda ning bineka tunggal ika tanah dharma wangra wajar nyatane keyakinan kuwi milik pribadi. Oh. Keyakinan milik pribadi nek urip bernegara kuwi awake dhewe kudu nyawiji. Ngono ya Bu? Allahumma amin. Jane sindenku owah kabeh. Ning ya alhamdulillah ngoten niku dadi terutama bagi teman-teman berdua. Kula niku kok mboten guroni mboten. Wong nyatane tantangan kehidupan sekarang ini semakin kompleks, semakin bervariasi. Nadyanto wong berkeluargaku ya kudu penuh variasi lho ngono. Nek jenenge variasi ki ora bakal jelehi ngono. Nadyanto kula menika Petruk weton lawas ning nyuwun sewu anggenipun nglanadi nggih kudu ngladeni sekabehane. Wong nyatane urutan nggon pakeliran niku nek mungguing keluarga saking Petruk sak brayat menika penting wigati. Oh. Ya enek sulukane. Enek lho tenggene netizen dalang kok jur suluk ae. Wah, lah niku jenenge le ngrambu tentang ilmu pewayangan niku kurang poples lho ngono. Digoleki le jaranan ke wis wong ketok le goyang-goyang seneng ampun ngeteng. Tradisi klasik niku dipertahankan, ya ta? Kaya Jepang niku uripe modern ning tradisi klasiknya dipertahankan. Hidupnya penuh adab. Mula nek ngantek ora ngugemi awake dhewe nyang tata krama tumrape negarane dhewe, nah negarane dadi bubrah. Nggih napa nggih? Nah nggih. Tatanan morak-marik ora ngerti subasita najan to pinter tak akoni. RG niku piyayene pinter ning kurang adab gitu. Tata kramane ra enek peh keminter lah dadine disawang ya ora patut lho kuwi. Kula mbaleni kehidupan berumah tangga niki wau. Secara umum beberapa contoh yang umum dihadapi dalam berumah tangga era sekarang niku siji. Kurangnya komunikasi yang efektif. Lho, ketungkul sing nyambut gawe kakung, sing putri ya nyambut gawe ora tau petuk ora tau komunikasi lah. Akhirnya apa sithik dadi masalah. Mula pasangan perlu belajar berkomunikasi secara efektif dan baik. Nadyanto adoh wangenane minimal WA-an apa video call. Lho ngono. Video call ki karo bojone ora kok malah karo wong liya. Ngapa kowe? Video call karo bojone, Mas, baru apain sayang? Oh iya, Beb. Ini aku baru gini. Gono. WA-an telepon video karo bojone kanca. Ora bener kuwi. Sing ping pindho keseimbangan pekerjaan dan keluarga. Mula nadyanto nyambut gawe mempeng sing kakung sing putri do kerja nyambut gawe ning nuwun sewu. Family time utawa waktu untuk keluarga kuwi penting lho. Nek Setu Minggu, malam Minggu kuwi khususon kanggo hari ibu. Lho ngono. Minggu healing ning ndi? Lho ngono nggon agamaku ya eneng kok pelajaran healing iki ya eneng. Ngono dolan ya Bu ning Tawang mau, ya Bu ning Selo lho. Ya Bu ning pantai. Lho ngono. Anggere ketoke suami istri bareng minggu kok do iren mung dekok ning omah ngopo kuwi. Terus perubahan peran dan tanggung jawab. Saniki niku kesetaraan gender utawa kesetaraan antara wanita dan pria itu sekarang sudah umum lho ngono. Putri nyambut gawe iki lumrah, aja di sujanani neko-neko nek bojo nyambut gawe yo diloske ngono los. Hati-hati ya, Pak.
Nyambut gawe sing semangat. Iya, Beb. Terima kasih, Beb. Lho ngono. Ora kok arep mangkat. Oh ya ini kok mangkat iki kantramu jam piro? Lho wong semangat iki ya sebene, sing penting iki tertib lho ngono. Terus teknologi dan media sosial iki sing saiki berbahaya banget, Cok. Saiki kadang-kadang kok ibu rumah tangga iki kadang-kadang nuwun sewu lho iki. Nuwun sewu ning ora akeh. Ana oknum ngoten awon. Angger bojone sing lanang kerja nyambut gawe mangkat iki sing wedok wis mulai tiktokan. Wah. Goreng berambange di lab. Isai-isai jan di lab ku aja. Gek sikile mbegagah ning tengah HP. Lho eneng ngono kuwi kan. Wong arep golek gip. Ayo tap-tap layar, tap-tap layar, tap-tap layar. Ngono ya kena ning sing apik lho, ngono sing membangun. Aneh wong wedok wah ngelap ku waduh duh. Klambine diduke sithik kae. Wah. Terus komen iki, dikit lagi Mbak, dikit lagi Mbak. Ya jiret iki lakon apa ya ngono. Ya niku. Tur nuwun sewu filtere wah ora umum. Ana ning jaba merongos mlebu ning HP dadi lelah jane demes. Amang ngre filtere ilangi jan mengingi kae. Sing lanang ya semono uga ngono. Kudu sing becik iku. Medsos itu digunakan dengan baik dan benar insyaallah tombo kesel gitu, tombo stres tur nggih dulure kathah lho niku. Niku nggunakake medsos secara baik. Terus keuangan dan pengelolaan uang ini sing kudu hati-hati. Jangan lebih besar pasak daripada tiang. Bojone kayane semene alhamdulillah disyukuri lho ngono. Ora kok kaya sithik peh sing wedok kayane akeh wae. Kuyane lho sinden ngono kuwi. Sinden ki kayane sebengi 2 juta sak yuta. Yoga penabuhe kayane mu 500 iku tuh sia-sia. Alah dit mangen aku ya entuk semengi lho, aku entuk luwe akeh bangane kowe. Ayo kowe lu mbah-mbah. Kowe lu isa-isa. Ngliwat ngono kuwi. Ayo Del, maka Del. Kuwi jenenge ora bener lho. Kewajibane wong wedok ya tetep bekti nyang wong lanang nadyan to wong wedok iki sukses paribasane. Ngoten nggih? Kula namung ngandhaki ibu-ibu kula waranggono niki nggih. Mbak Wida barang kuwi supaya sampe nek duwe bojo kuwi men ora ucul neh lanangane. Lanange kok lanangan. Aku nyuwun sinom parijata genduk utsah. Ayo Ut. Anu sik Umi sik. Utsah ki jeneng gula kok iki nek